Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anakku semuanya, kelas 5 SDIT Ural Bab 2 Purworejo yang Pak Tri sayangi. Tetap semangat, bagaimanapun keadaannya. Silakan semuanya selalu semangat, jaga kesehatan meskipun belajar di rumah. Pada hari ini kita akan belajar lagi bersama dengan Pak Tri ya, terkait dengan mata pelajaran bahasa Jawa. Nah, dino iki Pak Tri arep menehi piwulang bab loro. Nah, hari ini Pak Tri akan memberikan pembelajaran terkait dengan bab 2, yaitu tentang sebuah cerita wayang ya. Cerita wayang judulnya apa? Nah, judulnya yaiku Karna Madeg Senopati. Nah, ini tokoh-tokoh di wayangnya. Nah, sudah ada ya. Oke, kita lanjutkan. Kita mengenal dulu arti dari judul ceritanya. Karna Madeg Senopati itu artinya apa? Nah, di sini ada seorang tokoh ya, tokoh utamanya yaitu Adipati Karna. Nah, Adipati Karna itu yang kemudian sering disebutnya Karna ya. Nah, Karna menjabat panglima perang ya, Senopati itu panglima perang. Oke, baik, kita lanjutkan ke ceritanya. Perang Baratayuda, perang gede antarane Pandhawa lan Kurawa ing tegal Kurusetra wis nuwuhake Rajapati lan kurban kang ora sethithik. Akeh satriya kang wis padha nemahi pralaya. Senopati Kurawa, Pandhita Drona wis gugur ing madyaning tegal Kurusetra kaperjaya dening Drestadyumna. Sadurunge gugur, Pandhita Drona wis merjaya Raden Abimanyu senopatining Pandhawa. Nah, kita coba artikan ya ke dalam bahasa Indonesia. Nah, artinya yaitu perang Baratayuda ya, perang Baratayuda, perang besar antara Pandhawa dan Kurawa di tegal Kurusetra sudah menimbulkan banyak sekali korban. Banyak kesatria yang sudah gugur. Panglima perangnya Kurawa ya, yaitu Pandhita Drona sudah gugur dibunuh oleh Drestadyumna. Nah, sebelum gugur, Pandhita Drona sudah membunuh panglima perangnya Pandhawa, yaitu Abimanyu. Ya, dipahami? Kita lanjut. Nah, Pandhawa lan Kurawa banjur padha ngrukti layone para senopati. Mendung peteng angendanu, jagat prasasat peteng dedet amarga wis akeh senopati kang gugur ing palagan. Perang Baratayuda durung rampung. Adipati Karna satriya ing ngawangga madeg Senopati Kurawa maju ing palagan. Sejatine Karna wis mangerti yen belani Kurawa kuwi dudu tumindak kang becik. Nanging Karna wis kaputangan budi karo Duryudana, Raja Hastina kang ambek angkara murka. Mulane dheweke gelem sabaya mukti sabaya pati, tegese gelem belani Hastina. Yuk kita artikan lagi. Pandhawa dan Kurawa ya, lalu sama-sama mengurus gugurnya dari para panglima perangnya itu masing-masing. Nah, dunia seolah menjadi gelap karena kematian para panglima perang. Tetapi perang Baratayuda belum juga selesai. Adipati Karna, kesatria dari Ngawangga, akhirnya menjadi panglima perangnya Kurawa.
Sebenarnya ia tahu kalau membela Kurawa adalah perilaku yang salah, tetapi dia mempunyai hutang budi dengan Duryudono, Raja Hastina. Oleh karenanya ia mau hidup dan mati untuk membela Hastina. Oke. Lanjut. Adipati Karna iya aran Suryatmaja iku putrane Bathara Surya lan Dewi Kunti. Mula Karna iku kalebu derajating Wasu, yakuwi manungsa setengah dewa. Mula kuwi ora mekal yen Karna kasinungan kadigdayan kang linuwih kinantenan panah Kuntawijayandanu. Pusakane Karna wujud keris aran Kiai Kaladete. Aji-ajine Karna ya kuwi Kalalupa lan Naracabala. Mangerteni yen Senopati Kurawa kang maju ing palagan Adipati Karna, Pandhawa banjur ngutus Raden Gatotkaca dadi senopatine. Raden Gatotkaca putrane Raden Werkudara karo Dewi Arimbi manjing ing palagan. Raden Gatotkaca satriya ing Pringgandani, sekti mandraguna tan tedas tapak paluning pandhe miwah sisaning Gurinda. Otot kawat balung wesi, akulit tembaga sungsum genggala. Bisa mabur tanpa elar, bisa mletik tanpa sutang. Nganggo caping Basunanda, yen panas ora kepanasan, yen udan ora kudanan. Nah, artinya Adipati Karna atau disebut juga nama lainnya ya, Suryatmaja iku putra ya, putranya siapa? Dari Bathara Surya dan Dewi Kunti. Oleh karenanya Karna termasuk Wasu, yaitu manusia setengah dewa, dan tidak heran jika dia mempunyai kekuatan yang lebih, mempunyai panah Kuntawijayandanu. Pusakanya berupa keris disebut Kiai Kaladete. Aji-ajinya yaitu Kalalupa dan Naracabala. Nah, mengetahui jika yang menjadi panglima perangnya Kurawa adalah Adipati Karna, Pandhawa mengutus Raden Gatotkaca menjadi panglima perang. Raden Gatotkaca putra dari Werkudara dan Dewi Arimbi maju ke peperangan. Raden Gatotkaca satria dari Pringgandani, sakti mandraguna, ototnya kawat, tulangnya besi, bisa terbang dan melesat serta menggunakan caping Basunanda. Oke, kita lanjutkan. Adipati Karna lan Raden Gatotkaca wis padha bandayuda, padha adu kasekten, jaya kawijayan, guna kasantikan. Suwe anggone padha bandayuda nganti tekan wengi durung rampung. Raden Gatotkaca mabur ing akasa, saya dhuwur anggone mabur, dimen panah Kuntawijayandanu ora bisa nembus akasa. Gatotkaca kaget nalika panah Kuntawijayandanu nembus ing dadane. Raden Gatotkaca gugur nalika dina kaping 15 perang Baratayuda. Artinya Adipati Karna dan Raden Gatotkaca saling bertarung, saling beradu kesaktian. Pertarungannya lama banget ya, sampai malam belum selesai. Raden Gatotkaca terbang ke angkasa, anggapannya supaya panah Kuntawijayandanu tidak bisa sampai. Tapi Gatotkaca terkaget ketika panah Kuntawijayandanu menembus dadanya, dan akhirnya Raden Gatotkaca gugur di hari ke-15 perang Baratayuda. Kita lanjutkan ya. Nah, mangerteni Gatotkaca gugur ing madyaning palagan dening Adipati Karna, Pandhawa banjur geger. Raden Werkudara ngamuk
ngobrak-abrik sak kiwa tengene palagan. Tegal Kurusetra dadi Karang Abang. Prabu Kresna kang mangerteni Raden Werkudara ngamuk banjur ngelingake supaya sabar lan ora tumindak grusah-grusuh. Kanggo nerusake perang, Raden Arjuna banjur madheg Senopati Pandhawa ngadepi Adipati Karna. Raden Arjuna maju ing madyaning Tegal Kurusetra. Karna lan Arjuna padha adu kadigdayan. Eling-eling kekarone kaya sedulur Sinarawedi. Jalaran lair saka ibu kang padha yaiku Kunti. Perang prasasat ora ana sing bakal menang amarga kekarone padha-padha sekti mandraguna. Artinya mengetahui kalau Raden Gatotkaca gugur oleh Adipati Karna, Pandhawa kemudian ramai. Nah, Raden Werkudara mengamuk di arena peperangan. Nah, Prabu Kresna yang mengetahui hal tersebut lalu mengingatkan supaya sabar dan berpikir panjang untuk melanjutkan perang. Akhirnya Raden Arjuna kemudian menjadi panglima perangnya Pandhawa menghadapi Adipati Karna. Raden Arjuna maju di peperangan. Karna dan Arjuna saling beradu kekuatan. Keduanya seperti saudara serupa karena lahir dari ibu yang sama, yaitu Kunti. Perang seolah tidak akan ada yang menang karena keduanya sama-sama kuat. Nah, lanjut. Nah, Prabu Kresna kang dadi kusire Arjuna tansah wanti-wanti supaya Arjuna ngati-ati anggone perang lan ngeningake cipta rasa karsa yen tetandingan lawan Karna. Panengahing Pandhawa iku banjur mentang langkap panah Pasupati. Panah melesat banter banget ngenani janggane Adipati Karna. Senopati Kurawa kang madheg senopati iku banjur gugur ing madyaning Tegal Kurusetra. Oke, kita artikan. Prabu Kresna yang menjadi kusir keretanya Arjuna selalu mengingatkan untuk berhati-hati dalam perang dan selalu menggunakan rasa dan kekuatannya untuk melawan Karna. Panengahnya Pandhawa itu lalu menarik busur panah Pasupati. Nah, panahnya melesat cepat sekali mengenai leher Adipati Karna. Panglima perang Kurawa tersebut lalu gugur di medan peperangan. Nah, itu akhir dari cerita tentang Karna madheg Senopati ya. Semoga membantu teman-teman dalam memahami ceritanya ya. Oke, selanjutnya kita mengenal tokoh dan watak dari cerita wayang tadi. Nah, di sini paling tidak ada 5 tokoh ya di cerita wayang tersebut. Yang pertama itu ada Adipati Karna. Yang kedua ada Arjuna, yang ketiga Prabu Kresna, keempat Gatotkaca, lan kelima Duryudana. Nah, watake kepiye Adipati Karna? Watak Adipati Karna yaiku kesatriya ya. Nah, kesatriya sebenarnya apik ngerteni yen kuwi ala, tapi watake kesatriya apa? Dheweke mbelani sing biyen mbelani dheweke. Nah, tapi ana eleke yaiku Gumedhe. Sing keloro Arjuna. Watake Arjuna yaiku satriya, ulas asih lan seneng tetulung. Nah, sing ketelu Prabu Kresna. Nah, Prabu Kresna duweni watak ratu ya. Nah, alus lan wicaksana. Nah, bijaksana ya. Selanjutnya Raden Gatotkaca.
Raden Gatotkaca watake satriya apik budine, seneng tetulung lan kendel, ora wedi. Sing kelima yaiku Duryudana. Duryudana iku rajane Hastina ya. Nah, watake yaiku adigang adigung adiguna lan serakah. Adigang adigung adiguna yaiku seneng ngremehake ya, ngremehake karo wong liya lan serakah. Nah, itu yang bisa Pak Tri sampaikan terkait dengan bab kedua mata pelajaran bahasa Jawa tentang cerita Karna Madeg Senopati. Selanjutnya di sini ada latihan soal, silahkan bisa dikerjakan di buku tugas ya. Jangan lupa dikerjakan di buku tugas. Kalian bisa menyimak videonya lagi jika nanti mengalami kesulitan. Itu yang bisa Pak Tri sampaikan. Nah, cekap semanten, matur nuwun.